Ya ana nggone makan coba TV sing ning ngendire. Ajare cerita-cerita jare ning Gunung Kendi, Sawang Gunung Lawu. Nah, iku sewu. Ya iya no kok. Karung-karung sama ini biane ya yes kan jari ini kok ini cili-cili asik wai pemanasan tapi ini juga ya tapi ini kapan juga ya santai mun, kerja santai ini mun buat tibro nih kong dek lirih-lirih. Mbah kakunge nggo sing gedhe terus oh. Apa ti ora katon dek kuwi? Ora ta. Ning di sisihne kan mau dek. Apa di pundak dek kong? Lawi piye kong gawa gede nek semono iki. Wah, la ora anu lagi fokus kok. Ditumpukan yang kedua, jalannya sangat rumit. Iki 200 ya yo enek kong. Hari ini tim angkat berat istirahat siang dulu, mau makan siang. Terkaya ditinggal kayak. Masuknya. Setelah habis makan siang, ini akan lanjut lagi bekerja. Buh, iso keling-keling ngonoi. Diangkat deh. Gaspol. Oh, bantar ke. Oh, Pak. Ya, kelake, Pak, terus. Wah. Ya, yut-yut ngono ya. Eh, aman. Aman. Truknya lagi di papane miring ya. Wah, bet tengen kok. Di anu ki wong kabeh. Pore muni tengen kuwi empuk lho, Mbah. Tua ini iki kabur, Kak. Tengen iki empuk lho, Mbah.
nih sak diantar. Awas berenari lu. Sedora. Dari karu itu. Ini. Siji menah kene. Nih, sesu makene neh. Sane. Ayo kasih aneh, Kong. Yo iya kayune kono kasih aku. Oh, kuapok seneni meneh karo Mbah Kakung. Bocah ora dalan-dalan. Eh, supire gialak iki ge. Gialak apa? Semprang-semprung terusane, Dani. Jimoi dhewe-dhewe semprung. Nengane piye wong adrak niki kok? Apa entek tenan iki iki? Supir paling gialak iki. Luwes diberesi Pak supir, supire Mbah Kakung 75 tahun.